Wonten ngastenipun Bapak RT 08 ingkang kawula hormati, para bapak sedaya RT ke warga RT 08 ingkang kinurmatan. Langkung rumiyin sumangga kita tansah mujuaken raos puji lan syukur wonten ngastenipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kenikmatan dumateng kita sedaya ingkang arupi kesehatan, kesempatan sehingga wonten ing dalu menika kita saged makempal wonten ing papan menika ing saperlu ngawontenaken pepanggihan rutin warga RT 08 saben selapan dinten sepindah wonten ing dinten malam Rabu Pahing wonten ing dalu menika. Sholawat sarta salam ugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarga, para sahabatipun, umumipun dumateng kita sedaya pinangka umatipun lan estu kita antu-antu syafaatipun samangke wonten ing jamun akhir. Amin. Mboten resmen ugi kita aturaken dumateng kelompok pitu mliginipun dumateng ingkang kagungan papan menika inggih menika Ibu Dalbonium ingkang sampun paring papan wonten ing dalem menika sehingga pepanggihan saged kalampahan wonten ing dalu menika. Para bapak sedaya, kula ing mriki pinangka ingkang nderekaken adicara wonten ing dalem menika badhe kula waosaken minggah runtuting adicara wonten ing dalu menika. Ingkang kos pindah inggih menika pambuka, ingkang kalih menika sambutan atur pangandikan saking Bapak Ketua RT, Bapak Deni Sigit Purnomo. Adicara ingkang ketiga menika musyawarah. Adicara ingkang sekawan laporan keuangan. Adicara ingkang gangsal inggih menika doa lan adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Ngancik adicara ingkang kos pindah inggih menika pambuka, sumangga pepanggihan wonten ing dalu menika ingkang kita awiti dumateng bapak-bapak ingkang ngasuk agami Islam kita sumanggaken maos basmalah, wonten ingkang ngasuk agami sanes kita sumanggaaken. Wa monggo donga pambuka kawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun, mugi-mugi kanthi wawasan pambuka kala wau saged ndadosaken rancaking adicara wonten ing dalu menika. Adicara ingkang mangka kalih inggih menika atur pangandikan saking Bapak Ketua RT 08 dumateng panjenenganipun Bapak Deni Sigit Purnomo, wedal kita sumanggaken. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wa tabi'in ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dumateng maipun para pepundhen para sesepuh, para pinisepuh ingkang tuhu kinabekten, dumateng para bapak anggota kumpulan Rebo Pahing nalije warga RT 8 ingkang kinurmatan. Saderengipun monggo kita tansah ngucapken raos puji syukur wonten ngasut dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun peparing rahmat lan kanikmatan satemah kita saged pinanggih wonten ing papan menika kanthi kebak karaharjan. Selawat lan salam mugi tansah katepaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kinto antu-antu syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Kita aturaken sangat agung ing panuwun dumateng bapak-bapak sedaya ingkang sampun nuwuni kewajiban kita inggih menika rawuh wonten ing pepanggihan menika selapan dinten sepisan pepanggihan rutin Rebo Pahing warga RT 8 Padukuhan Brajan Taman Tirta Kasan Bantul. Ugi dumateng kelompok pitu kita aturaken sangat agung ing panuwun dumateng kelompok pitu yang sampun mandhegani acara wonten ing dalu menika minangka panitia lan ugi iginipun dumateng Ibu Dalbonium sakula wangsa ingkang sampun ngeparengaken papan menika kangge pepanggihan wonten ing dalu menika. Mugi-mugi amal kesananipun panjenengan sedaya bapak-bapak lan Ibu Dalbonium sakula wangsa kacatet minangka
amal kasainan wonten ngastudaning Allah Subhanahu wa taala. Bareng matur wonten kesempatan dalu menika angka setunggal mboten kendhat-kendhat kula tansah ngajak dumateng kula pribadi lan panjenengan sedaya warga RT 8 monggo kita tansah nambahi meningkatkan ya, kerukunan antar warga, meningkatkan kesetiakawanan anggenipun gesang wonten ing masyarakat, saling bantu meringankan beban satu sama lain. Kita semakin peka nggih dumateng warganipun, keluarganipun, enten kesusahan apa monggo kita saling bantu. Nggih kejawi menika secara organisasi mbok menawi enten usul saran kekirangan saking organisasi RT 8 menika monggo dipun aturaken wonten ing pepanggihan-pepanggihan kados dalu menika. Monggo kalih kula minangka awit asmanipun kula pribadi lan mewakili sedaya pengurus ngaturaken sangat agunging panuwun partisipasi bapak-bapak sedaya lan sedaya warga wonten ing kiprah peringatan hari ulang tahun kemerdekaan RI ingkang angka 7 doso songo. Saestu kala wingi sae sanget sampun lumampah kanthi sae, kathah peningkatan menika nggih dibanding ingkang tahun kawuri kathah sangat peningkatan. Mugi-mugi saged dipun pertahankan menawi saged nggih dipun tingkatkan malih ing tahun ingkang badhe dateng. Lan mangke kita suwun Bapak Dwi Adi Laksono supados nggih paring pangandikan ing babagan pelaksanaan 17 Agustus mbok menawi wonten bab ingkang badhe dipun aturaken mangke kita saos siadan. Saksingipun samangke wonten dalu menika kaleres menika kebetulan nggih kita kedatangan satu anggota baru wonten ing RT 8 nggih nika Bapak Handini Arewibowo menika ingkang ngagem kaca tinggal. Menika lenggahipun wonten sakleripun Masjid Baitun Nabi cakep nggih Pak nggih. Nika membangun wonten mriku mangke untuk perkenalan kita berikan waktu kepada Bapak Handini Arewibowo. Mangke wonten absen menika jenengan wonten ing kelompok 8 Pak Ari. Nggih kelompok 8 kajenge kelompok 8 mangke tambah anggota nika sek enten 8 mangke ketambahan Bapak Ari menika saged 9 anggota kelompok 8. Sanesipun sekilas mengenai kegiatan selama selapan dinten ingkang kawuri ingkang pun angkah menika pembuatan selebaran utawi peraturan tentang sumbangan sampun dados menika sakmenika tasih wonten kelurahan nanging nggih kala wau ajeng kula pendet kepancal setengah 3 kula samrika pun tutup ing pelayanan nanging sampun kita suwun tanda tangan nika sampun dados jadwal utawi yang kita agendakan bulan ini itu menyelesaikan niku aturan itu sampun dengan penambahan poin berupa setiap penghuni setiap pemilik kos atau kontrakan wajib melaporkan nama-nama penghuni kos atau yang menyewa itu namanya berupa kopi KTP dilaporkan kepada ketua RT atau pengurus RT. Dan ini sampun dipun tambahi juga setiap kontrakan atau kos-kosan itu wajib memberikan nomor kontak WA yang bisa dihubungi. Misalnya seperti kos timurnya Pak Tri Purwowidodo itu nanti kita minta nomor kontaknya yang bisa dihubungi karena sering banget terjadi kasus ya teman-teman menika. Ini sampun kalaksanaan. Angka kali kalau wingi pengecatan marka itu juga sudah terlaksana. Saestu partisipasi panjenengan sedaya nika
total totalitas 2 malam berturut-turut dan sudah selesai seperti yang direncanakan ngantos pertigaan, dan itu kita tambah sedikit niko sampun alhamdulillah. Mangke mengenai pengeluarannya mangke saged dipun laporaken saking bendahara nanti Bapak Tripura Widodo. Lajeng wonten kalau wingi mitigasi nggih Pak Budianto nggih, babakan niko rumpun bambu ingkang roboh di sebelah selatan jembatan juga sudah terlaksana alhamdulillah dari laporan warga dan dari inisiatif warga juga. Kemudian dari pengurus RT tinggal mengakomodir, monggo kalau mau mari kita bersama-sama. Ternyata yang datang banyak sekali dan sampai siang untuk istilahnya untuk masalah itu nanti kita minta Pak Budianto memberikan seperti pewarah nih yang kemarin bagaimana pelaksanaannya, kedepannya baiknya bagaimana, monggo kita suruh Bapak Budianto untuk memberikan pewarah tentang mitigasi kemarin, misalnya untuk menghindari kecelakaan kecil yang pripun niko nggih. Kula menawi semanten rumiyin saking kula mengke saged disambung malih. Kata lepat atur nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, kita aturaken dhumateng Bapak RT 08 sampun paring atur pangandikan wonten ing dalem menika. Salajengipun nggih menika acara musyawarah, salajengipun acara musyawarah menika wonten notulen ingkang pepanggihan kala wingi. Niki kathah usul-usulan kadosipun niki sedaya kadosé nggen aturan-aturan nggih sampun pinggih. Dan wajib lapor jam malam kathah. Salajengipun dumateng Bapak Ari nggih kula aturaken semoga badhe perkenalan rumiyin kados supados warga saged tepangak mangke monggo Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki kula asminipun Handini Arwibowo saged di Ari insyaallah panggenan ler masjid ngeten. Sementara sak menika kula teng Nagatirta Sawan Mlangi nggih ngeten mawon mengke nyuwun saran dados warga enggal ngeten. Nggih atur kula semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih matur nuwun Mas Ari sampun gedhe paring informasi dumateng kita sedaya wonten sederek kita enggal wonten ing warga RT 8 samangke babagan kegiatan-kegiatan wonten ing RT 8 samangke saged tumut utawi mangke nek menawi badhe tanglet babagan kegiatan menapa kemawon menika rondo napa-napa mangke saged pinanggih Pak RT atau sinten mangke saged gabung wonten ing grup rondo napa lajeng wonten kerja bakti sak mangke nggih saged berpartisipasi. Lajengipun kita paringaken wekdal dumateng Bapak Dwi Adilaksono minangka Ketua Panitia peringatan HUT RI ke-79 paring laporan napa atur pangandikan kita sembahkan. Terima kasih waktunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada banyak cerita terkait pelaksanaan kegiatan 17 Agustus dan alhamdulillah sudah terlaksana secara baik-baik saja dari awal sampai dengan akhir. Walaupun dari panitia sebenarnya cukup struggle karena pada saat awal-awal bulan Agustus dana masih belum mencukupi, sedangkan target anggaran ada cukup banyak. Alhamdulillah dari sumbangsih bapak-bapak semua keluarga RT 08, RT 09 yang sudah memberikan sedikit uangnya untuk bantuan penganggaran, akhirnya di minggu kedua anggaran terpenuhi dan target pelaksanaan bisa terlaksana bagus. Namun dalam pelaksanaannya juga kami dari panitia tidak luput dari kesalahan. Maka dari itu pada malam hari ini kami juga mengajukan permohonan sebesar-besarnya karena hanya bisa menyelenggarakan acara yang seadanya seperti yang
sudah terlaksana kemarin. Harapannya dari warga semua bisa memberikan kritik dan sarannya terkait pelaksanaan 17-an seperti apa. Walaupun kemarin pun pada saat pelaksanaan jalan sehat sudah terdengar selentingan terkait beberapa kejadian. Ini dimaklumi karena memang panitia juga manusia, tempatnya salah dan lupa seperti itu. Satu kegiatan yang belum terlaksana yaitu nanti bedol bendera karena masih menunggu tanggal 31 Agustus. Jadi kami dari panitia pertama-tama menyampaikan terima kasih sebesar-besarnya atas partisipasi keluarga RT 08 dan keluarga RT 09 Kampung Tempuran secara umum dengan bantuan dana dan bantuan sumbangan hadiahnya kemarin terkumpul lebih dari 100 hadiah. Dan kami juga memberikan terobosan memunculkan hadiah grand prize sebuah mesin cuci yang alhamdulillah jatuh di RT 08 juga. Dengan adanya mesin cuci itu juga kemarin sebenarnya bikin panitia agak kelabakan karena minatnya cukup besar untuk yang ikut. Dengan harapan panitia kemarin sebenarnya hanya mencetak 500 tiket, ternyata pada saat hari Jumat itu sudah pembagian tiket dari Selasa, Kamis, Jumat. Itu hari Jumat sudah hampir 400, hampir 500. Jadi hari Sabtu kita cetak 100 lagi untuk menutup dan 540-an tiket tersalurkan. Jadi pada hari Sabtu itu pun akhirnya dari tim konsumsi langsung menambah kuota sarapan yang tadinya emang targetnya dari tahun-tahun sebelumnya hanya kisaran 350-400 langsung digenjot jadi 600 dalam waktu satu malam seperti itu. Alhamdulillah semua lancar. Kembali lagi tadi ucapan terima kasih dan ucapan maaf dari panitia. Mudah-mudahan apa yang kami laksanakan pada peringatan 17-an tahun ini bisa diterima masyarakat Kampung Tempuran dan mudah-mudahan bisa menjadi evaluasi agar bisa menjadi lebih meriah lagi di tahun berikutnya. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, matur nuwun dumateng Bapak Dwi Adi Laksono sampun paring pangandikan babagan peringatan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan RI ingkang kaping 79 ingkang sampun kelampahan wonten ing dinten Minggu kepengker puncakipun. Ing salajengipun menika kula suwun ugi dumateng Bapak Budianto kula aturi paring atur pangandikan mengenai masalah evaluasi babagan gotong royong menapa kemawon modal kita semua. Orang di bahan ya. Tutup tokonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mateng ingkang kita hormati para punya sepuh, Bapak Kelang sepuh, ugi datang sedaya pengurus ingkang tansah kita hormati, khususipun Pak RT, ugi para warga RT 8 tansah kita hormati. Sepeda monggo kita tansah ngucapkan puji donga, puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah ingkang ngantos wekdal menika tasih paring dhateng kita sedaya pinten-pinten karahmatan, pinten-pinten kanikmatan sehingga kita sedaya tasih saged makempal ngrembak bab napa kewon ingkang perihal wonten ing wilayah RT 8 menika. Bapak-bapak, warga RT 8 ingkang tansah kita hormati, kadang menika mboten duwe bahan kula mboten wonten progres napa-napa. Niku kula namung menyampaikan bahwa ingkang dipun aturaken Pak RT, Pak Deni pinangka nganu napa babagan kala wingi anggenipun eksekusi rumpun bambu yang roboh. Sepindah kita aturaken matur nuwun nganu partisipasi pun sedaya warga. Estu saderengipun kula ajak-ajak menika pun taran Pak Deni selaku ketua RT. Ning Pak Deni niku
wis ora kepenak aku le ngongkon wong le kerja bakti wis rong bengi mbladek. Ananging nyuwun ngapunten kemawani aja-aja datang ke warga awit menawa menika sifatipun boten direncana nggih. Menika ibarate musibah walau itu tidak langsung. Iki napa niku nek sampai terjadi penumpukan sing menyebabkan air menekeh mboten lancar anggenipun mili mesti wite menika saya menggok rungkat akhirnya sing jebol dalan sing awake dhewe bar ndandani. Pramila estu kula nyuwun pangapunten ugi matur nuwun partisipasinipun ngantos setengah dina saged rampung saged clear. Alhamdulillah pinaka kangge napa evaluasi kemawon mbok pilih ning nggih mboten mugi-mugi mboten wonten malih ngoten nggih. Babakan nggih kebencanaan menika kita suwun ningali lokasi kangge lokasinipun misalnya wonten pinggir kali menika nggih napa istilahé perlu awake dhewe napa alat pelindung diri ingkang maksimal nggih. Alat pelindung diri misalnya kudu sepatu apa kudu sandal, sepatu boot. Nah, ini perlu. Ning tentu kemawon nek sing mboten kulino nggih risi temanteng ning desane dhewe mung ngono nganggo sepatu. Ning niku perlu dipun napa dipun gatosaken awit napa awake dhewe kan mboten dosa mboten do kulino ten pinggir kali ngoten niku mbok menawa ana sing carang sing bar kepecok niku iso dadi napa nyocok, ana beling, ana eri, napa melih iki sing digarap pring ori niku gitu. Niku sak obah-obahe wis ngenekke niku. Le geret nggih kangelan, le mecok mon kangelan kadang mleset-mleset. Kalau babakan nika perlu napa alat pelindung diri menika. Ugi kalau wingi nggih pun kula antisipasi mbok ana sing do gelem nyemplung ning ternyata wong ngene dhewe isih jos-jos do kenten kali. Do pinter kelangi ternyata alhamdulillah. Ning mboten wonten anunipun wonten awonipun kita pun persiapan kangge njagi hal-hal ingkang boten kita pengenaken. Alhamdulillah kita punya akses untuk napa nyepai APD menika. Kalau terjadi hal itu, kalau memang do bersedia misalnya perlu sepatu itu kita bisa pinjam Pak, kita bisa pinjamkan. Ning gene kuwi nek iso dienggo mesake sikile Pak, nek kena kula dhewe kena nggih kula gane sepatu sik kena tangan sebulan. Ngatos ganti dina niku napa seketok niku mergo pun nanan to dadi pun ketok wis ketok gampang lenan wong ten dhuwur to. Niki ternyata kula mun tesih kecendel. Pramila yang pasti untuk ke depan nek terjadi ngoten niku melih binjang napa dipun lengkapi melih alat pelindung diri nipun. Sepindah malih jenis menika jenis napa musibah pramila kalau wingi sampun sae menika untuk penanganan musibah kebencanaan. Mugi untuk ke depan mugi-mugi saged ngoten niku malih keporo diluwehke meneh. Ngoten niku. Lek luwehke piye wingi wis akeh. Esuk le diluwehke nganune napa menune. Kan padha-padha peningkatan gitu. Peningkatan. Nggih waduh ale gareti gitu. Gareti megap-megap niku mengke misale wingi ping wedang teh mungkin esuk perlu digawe putihan. Pramila
eh, kita kita suwunaken sengkuyungipun sedaya warga khususipun babagan nek nggen kebencanaan awit sinten melih si ajeng nganu nek nggene dhewe nek mboten awake dhewe sing memprakarsai lan sing memokoki niku sampun kawratan. Amargi menika pun kula kirim ten BPBD Bantul niku nggih padha mawon. Kapan diagendakan warga atau relawan nanti dari BPBD hanya nyuplai alat, engko malah alate mon paling mung padha karo nika. Ning rika menang moto-moto tok mengke. Pramila tetep kula suwun nggih sana bisa itu misalnya moto-moto ngoten niku njuk rika ngejoke. Nih tapi itu permainane wong rika dhewe nang sing penting mungkin wilayah dhewe saumpama terjadi hal sing ngoten niku segera mawon kita eksekusi. Toh kita punya akses rakyatan tidak selengkap BPBD, kita sudah punya akses untuk penanganan maupun alat pelindung diri. Ugi sakmenika sing napa sing nembe gayeng menika napa Megatrust. Megatrust menika itu kan napa potensi. Potensi itu bukan prediksi. Nah, prediksi kan iki sesuk seminggu ngene-ngene ya. Nah, potensi ini itu terjadi nek boleh terjadi kapan? Iso ngombengi, iso esuk, iso seminggu, iso 10 tahun, iso 100 tahun yang akan datang. Cuman potensinya ada, tapi terjadinya kita semua tidak tahu. Dan itu para ahli pun sudah nopo gempa niku tidak bisa diprediksi. Cuman potensinya memang ada. Potensi ini nek engko terjadi gempa gede iki potensinya tsunami. Ngoten niku tapi prediksinya kita ahli tidak bisa memprediksi kapan terjadi gempa, terus nek tsunami iki terus nopo kudu mah piro lindune gitu, itu juga tidak bisa. Terus ingin pasti monggo kita tetap waspada itu mung dinggo napa men warga iki do napa ben paham karo musibah karo bencana ben napa istilah niku no Mas manajemen kebencanaan nggih. Ngoten niku. Dadi men kita semua warga baik dari pemerintahan maupun dari warga, pemerintahan menika mungkin napa ben ngelingi wargane deleke ben iso memahami mek ngoten niku. Terus mboten sah bingung ngene nyatane wong membangi lindu ya dom. Gitu, terus sing cetha niku kita sendiri monggo dipun ngati-ati. Terus wonten panduan sithik mawon nek dilelah pas do tindak ten pantai kok ana lindu. Sing nek ana lindu niku diitung mawon kira-kira lebih dari 30 detik pun segera mawon menjauh sejauh-jauhnya dari air. Nah, misalnya yang pantai kok isih krasa ini berarti banter gitu. Nah niku nek lebih dari 3 diitung mawon jero lupat mau nganti 30 ya wis mlayu sejauh-jauhnya. Ning kalih ning mlayu ngati-ati, misalnya nggo motor iku ora terus sing penting menjauh dari pantai. Kalau ngoten riyen saged kita aturaken sepindah malih kita aturaken agunging panuwun sampun panjang puyungipun anggenipun eksekusi rumpun bambu yang roboh. Dan sekali lagi saya mohon mbok pilih wonten kejadian dengan serupa tetap kita suwun partisipasi sedaya warga kampung ingkang dipun kanggenan. Maka mawon wonten lepat atur kula nyuwun pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Matur nuwun Pak Sigit. Matur nuwun dumateng Bapak Budianto ingkang sampun paring pangandikan wonten ing dalem menika. Ing salajengipun inggih menika adicara musyawarah. Ing adicara menika kita suwun Bapak Ketua RT supados nderekaken lampahing adicara musyawarah wonten ing dalem menika. Pramila wekdal kita semoga. Nggih, matur nuwun ngambali nggih. Wau tes enten sing kesupen kalih bab nggih ingkang ngawas tunggal nika lampu. Terus kalau ini ada kegiatan pemasangan lampu hias, yang lampu hias menika merupakan sumbangan dari Bapak Tri Purwowidodo. Matur nuwun Pak Tri Purwowidodo atas sumbangan lampu yang diberikan. Kemudian sudah dikerjakan oleh tim listrik. Pramila kula aturaken sangat agung panuwun dumateng sedaya tim listrik ingkang sampun mengerjakan pemasangan lampu hias wonten ing pos kamling kalian Tugu Jam nggih niku. Lajeng ingkang angka kalih menika pembelian kotak peralatan atau kontainer box itu yang itu merupakan uang kas parkir yang kita langsung belikan barang-barang berupa kontainer box, kemudian ada staples, ada gunting, ada lakban semua masuk sana. Lampu itu nanti akan kita cicil, kita kumpulkan semua yang akan kita inventaris. Semoga bulan depan kita sudah punya data mengenai aset-aset RT 8. Terus samenika kontainer box nonton panjenenganipun Bapak Sigit nggih. Mangke kita suwun wonten setunggal Bapak wonten mriki ingkang kajibah minangka seksi perlengkapan menika. Nanti kontainer box itu nanti ditaruh di sana. Semua peralatan punyanya RT ada di sana, termasuk napa datanipun. Nika mangke saged dilaporkan. Misalnya pas pemanggilan ngeten iki masih lengkap semua atau yang ini kurang satu, ini siapa sih jilih kok enggak semuanya, itu nanti bisa ada pelaporan ketika pemanggilan ngeten nika. Lajeng wonten ing dalu menika untuk ancang-ancang nggih, yang pertama adalah kita akan membuat agenda kerja untuk 1 tahun, setiap 1 tahun. Monggo nanti ada usul saran apa atau mungkin ada bab lain selain rencana belanja untuk 1 tahun dari RT 8. Monggo saged dipun aturaken wonten ing forum dalu menika. Dumateng Bapak ingkang kagungan usul saran monggo kula semanggaaken wekdalipun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok nip kula badhe nyuwun prisa ingkang kaitanipun panitia 17-an. Wonten kemarin mboten RT 89 mergo sing utama niku ning 9 ning 8 kabeh, Pak. Nggih. Nggih. Ngandang teng RT 8 kok ngene. Gitu. Nek nek wingi nalika ben kan anu napa nika nek saged kan kupon undian nika RT 8 dhewe, RT 9 kemudian di anu bergantian. Ing pangapunten wingi langsung sedaya napa nggih. Dados sing rumiyin nika ngandang teng RT 9. Kita saderengipun nika. Nggih, ngandang RT 9 sakniki sing utama ngandang teng RT 8 kabeh. Alhamdulillah. Oh, iya bener. Yang bener RT. Oke. Untung-untungan. Iya, dan nuwun. Lajeng ingkang kaping kalih mone kula ngamati kaitanipun kalian pembuatan marka jalan gitu. Kula amati pengguna jalan nika saknika langkung atos-atos. Nggih, langkung atos-atos ingkang wonten kilen jembatan menika nggih nek do arep nyalip ki rada mikir. Lajeng wonten ngajeng griya kula nika saknika sami mboten sami nyalip, tapi tetep menapa nika lewatipun di samping marka. Nek rumen sami mepet ke kanan, nek saknika sampun benjang kula badhe kula
kula fotonipun nek umpami anu napa nika nek pas lewat menika terus ketinggal sangat nek fungsinipun nika anu napa nika bermanfaat sangat kagem pengguna jalan khususipun nggih monggo napa pengguna jalan umumipun lan ugi RT 8 khususipun. Ing kula tasih anu Mas Deni wonten ingkang kesupen sanipun wonten ngajeng masjid menika dipun paringi marka penyeberangan jalan. Begini mboten sempat kepikiran gitu. Baune menjang yang masjid saged napa mengalokasikan napa dos pundi ngaten anu kagem marka kagem penyeberangan jalan di setunggal kaleng. Nika ajeng baune kaitanipun kalian anu madeni penggunaan dana sosial. Oke. Dana sosial menika nek kula ugi nek saged dana sosial menika ugi fungsinipun saged kagem pralenan. Dados mboten namung ingkang gerah, saged ugi kagem mbone ingkang anggota mriki ingkang tiyang sepuhipun napa mara sepuhipun menika sedo. Menika saged pun paringi santunan saking dana sosial menika. Mergi menika dana sosialipun nika ugi sampun ngempal sampun wonten gangsal yuta. Kinten bone nek kagem menika ugi saged napa nika manfaat lah kagem dados dari kita untuk kita ngaten nggih. Monggo mangke saged mungkin saged diawiti ulang ngajeng dados pundi Mas Deni. Pak RT mangke napa badhe kapan derek kemawon nek prayogi nek kula nggih anu mau dipun manfaataken. Terus lajeng ingkang salajengipun nek saged wonten ing RT 8 menika nggih wonten koordinator mbokne nek wonten lelayu wonten ing luar kota. Nggih dados nek RT 9 menika biasanipun lajeng guyub sebutan pados transportasi kagem napa nika kagem takziah nggih. Menika mbone nek kula nek saged RT 8 saged wonten ingkang dipun tunjuk lah napa nika sinten ingkang napa ngordinir menawi warga RT 8 ingkang keseripan khususipun mbone wonten lingkup ingkang wonten DIY rumiyin kemawon. Mboten wonten luar DIY. Mergi nek wonten luar DIY mangke nggih anu napa nika kula pinten nggih perwakilan kemawon dados pundi ngoten. Nggih. Nggih, kula pinten mengaten Mas Deni usulaken napa nika kaitanipun kalian kegiatan wonten ing RT 8. Salajengipun kula badhe anu naming nika evaluasi kaitanipun kalian iuran tenda. Iuran tenda menika ternyata rekapipun kula menika ingkang kirang setoranipun nika anu kelompok 1 Mas ini. Terus ya. Terus kula wasaken kemawon nggih nika penerimaan sampai dengan pertemuan tanggal 23 Juli gitu. Kelompok 1 menika anggotanipun sedasa jumlah iuranipun 500.000 nembe setor 145.000. Kelompok 2 anggotanipun 9 iuranipun jumlahipun 250 sampun setor 260.000. Lajeng kelompok 3 anggotanipun 8 jumlah setoranipun kedahipun 200 sampun 300 gangsal ewu. Nggih. Lajeng kelompok 4 anggotanipun sedasa kedahipun setor gangsal atus sampun 300 selangkung ewu. Lajeng kelompok gangsal anggota sedasa sampun setor 270 gangsal atus kirang selangkung ewu. Kelompok 6 nika jumlah anggotanipun 12 kedahipun setor 600 sampun setor 280 gangsal ewu.
Kelompok pitu jumlah anggotanipun pitu, kedahipun setor 350, sampun setor 200 kawan doso gangsal ewu, kirang 100 gangsal ewu. Kelompok 8 jumlah anggotanipun pitu, kedahipun setor 350.000, sampun setor 100 doso ewu, kirang 200 kawan doso ewu. Kelompok 9 jumlahipun pitu, jumlahipun iuran kedahipun 350.000, sampun lunas. Ya. Oke, kelompok 9. Wah. Kelompok sedoso menika jumlahipun 9, kedahipun setor 250, sampun setor 350, kirang 700.000. Nggih, mbokne mengaten kaitanipun kalian iuran tindak menika. Dados menika tasih kirang kena kali napa nika pertemuan menika tasih sekawan pertemuan malih. Monggo enggal-enggal dipun lunasi, mergi sampun dibayar lunas nggih Mas Deni. Nika ingkang tenda napa nika terpalipun sampun dipun bayar lunas. Mekaten mohon saking kula matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nawi kita tanggapi rumin ya. Oke, untuk zebra cross dari warga bisa mengerjakan, tapi mungkin untuk pendanaannya kita minta dari Pak Amir ya Mas. Kalau memang mau dibikin, kemudian mengusulkan dana sosial. Oh gini saya jangan ya. Dana sosial terus boleh maksudnya Pak Ibu Jojo Niko yang selama ini hanya untuk yang sakit, tapi mungkin juga bisa untuk yang meninggal. Plus bukan hanya yang ada di KK itu, kalau kemarin kan hanya yang di kartu keluarga itu yang tercover, tapi mungkin ada orang tuanya yang di luar KK misalnya, atau mertua di luar KK itu. Jadi orang tuanya suami atau istri itu ikut tercover jika meninggal ya Pak. Kalau yang sakit enggak ya, hanya kalau meninggal. Nanti ada tambahannya yang peraturan kemarin tetap dalam satu kakak itu kalau sakit di cover atau meninggal di cover dalam satu kakak. Nah, plus kalau orang tua dan mertua suami atau istri itu tadi yang pasok itu atas nama itu akan diberi sumbangan. Monggo nggih setuju mawon saya menengok untuk memanfaatkan dana yang semakin berkumpul sampai 5 juta. Nah, kantun jumlahipun menawi sak menika kan 300.000. Nah, ini kalau untuk yang meninggal itu berapa, atau dibikin sama atau dibikin beda, lebih sedikit atau lebih banyak, monggo supaya menika saking warga usulipun dan dilaksanakan untuk warga. Monggo penting usulipun nggih, kemudian dibentuk nggih koordinator. Nggih. Terus menika teng kedah dalu menika itu kita berarti butuh 2. Yang pertama di mana mau menempatkan perlengkapan itu tadi. Kalau saya punya usul, ini cuma usul saya ya, untuk perlengkapan saya usul ditempatkan di tempat Mas Rian atau Bapak Pak Sukirman, yang tempatnya itu adaan, atau di tempat Pak Budianto. Ini Pak Budianto gue lagi podo ya, kemudian gawe meneh. Kalau saya Mas Rian saja, selain Pak Sukirman ada, kita juga mengkader Mas Rian supaya mulai bisa ikut berpartisipasi. Itu perlengkapan. Nanti ada usul yang lain monggo. Nah, untuk yang ini tadi koordinator ini mungkin ada istilahnya kesra nih. Kesra. Kita kasih istilah kesra aja. Nah, ini untuk kesra nih monggo sinten nanti kita rembuk di luar forum ini aja, karena kita harus pertimbangannya banyak nanti, karena ini nanti nggak hanya ngurusin bapak-bapak. Kalau yang ini nanti urusannya bapak-bapak sama ibu-ibu. Biasa yang mau takjiah ternyata saumur kue, semnya kue ya, berarti kan urusannya
ada bapak, ada ibu. Nah ini kita harus godok di luar forum ini dulu, baru muncul nama, baru kita tentukan. Itu. Untuk besaran pasokan tenda ternyata T1 sangat minim ya, nanti saya sekarang lagi oyak-oyak, padahal aku yang paling minim. Nanti saya oyak-oyak lagi, satu orang itu kan totalnya 50.000. Memang banyak yang misalnya ada nggak berangkat, sering nggak berangkat gitu. Dan sekarang Mas Wahyu ada nggak ada ya? Ya harus bayar ya, nggak ada. Monggo untuk humas yang mau pasok. Nanti untuk Pak Ari kami masukkan di grup WA nih, Pak Ari mohon izin nanti saya masukkan supaya bisa mengikuti perkembangan kegiatan. Monggo yang mau usul tentang perlengkapan kesra dan mungkin ada hal lain, dana sosial dan lain-lain, monggo. Santai mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau mengusulkan terkait pembagian kelompok yang kalau semakin ke sini jumlahnya semakin tidak rata, dari yang ada yang jumlahnya 10, 12, 7, 7, 7, 7, ada yang 8. Misalkan kelompok kita istilahnya dibuat ulang, disesuaikan dengan dasar wisma yang ada seperti apa ya? Karena kan di RT 08 itu ada 5 dasar wisma, dan di dasar wisma itu ibu-ibunya udah solid gitu, dalam satu kelompok itu. Artinya ketika pengelompokan kelompok di bapak-bapak biar enggak membingungkan lagi, kayak misalkan kayak ketiban untuk jadi sahabat bait atau tuan rumah, ibu-ibunya yang dasar wisma itu sudah solid, jadi pembentukan konsumsi atau persediaan makannya juga sudah akan lebih mudah dalam pembuatannya seperti itu. Karena memang dari dasar wisma sendiri itu juga ada arisannya yang jalan, terus proses macam-macamnya juga sudah berjalan dengan baik. Sedangkan di kelompok yang dibuat di kelompok bapak-bapak ini jumlahnya juga agak jomplang. Takutnya ketika memang penyelenggaraan kegiatan seperti kumpulan rutin bapak yang ini, untuk pembagian misalkan yang 7 orang untuk menyediakan konsumsi yang cukup banyak, share gilirannya akan lebih besar. Jadi ketika menjadi 5 kelompok, minimal ada 15 anggota dalam satu kelompok, itu akan menjadi lebih ringan dalam persediaannya. Itu menjadi pertimbangan. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kaitannya dengan peserta ya, kelompok. Monggo satu lagi sebelum kita tanggapi, satu lagi Bapak, yang dana sosial nganu aja ya, kita pandu aja. Besaran dana untuk tali asih ketika ada yang keseripaan atau meninggal untuk orang tua atau mertua. Pak Tripo Widodo mengusulkan sama 300.000. Monggo yang lain usul berapa kita aja, langsung disebutkan angkanya biar simpel. Sama atau beda? Sama, ya sama. Saya juga sepakat sama 300 ya. Sama, dan kita sepakat untuk mulai bulan depan ya. Tapi ya semoga nggak ada yang keseripaan, sehat semua, cuma kita perlu menyusun aturannya. Itu di luar misalnya mau memberi sumbangan secara pribadi. Jadi ini dari lembaga 300, tapi kalau ada yang ingin secara pribadi dipersilahkan. Kemudian juga untuk apa namanya, petugasnya kesra itu belum malam ini. Untuk jumlah anggota per kelompok, jadi di sini itu kita bagi 10 kelompok Pak Ari. Jadi kita sekitar 96 atau 97 kakak yang aktif itu kita bagi-bagi. Mengakibatkan ada yang 10 kakak, ada yang cuma 8, bahkan ada yang 7. Itu menyebabkan ketika
ada kumpulan kayak gini di tempat ini, itu berarti yang menjadi panitia adalah kelompok sekitar ini. Ini kelompok 7. Nah, kelompok 7 ini ada sekitar 8 anggota. Untuk saat ini Mas Nono, itu memang ada satu daerah yang padat sekali, ada satu daerah yang jarang kayak di kelompok 9 itu. Kalau kita mau dipukul rata harus mengambil dari sebelahnya. Misalnya dari sebelahnya itu ternyata kelompok 7, nah, kelompok 7 juga cuma 8. Ambil sebelahnya kelompok 8. Kelompok 8 juga cuma 7. Jadi kelompok 7, 8, 9 itu renggang-renggang banget. Sementara ini yang kelompok 7 ini kita ambilkan dari kelompok 5. Putrane Pak Anto ambil ke sini, jadi ada 8 atau 9 peserta kalau nggak salah di sini. Kemudian kelompok 8 kemarin terakhir diambilkan Pak Walu ya, atau siapa? Pak Walu udah lama masuk kelompok 8, itu kita ambilkan dari kelompok 5 atau 6 berarti itu Pak Walu ya. 6 diambil sana. Jadi untuk ini taktis dulu, untuk tahun-tahun ketiga taktis dulu. Kita sambil menunggu populasinya itu agak merata, jangan populasi, jadi bisa dibagi lebih rata. Tapi kalau mau kita kopiah ulang ya bisa aja. Kopiah ulang mungkin mulai setelah besok tahun depan pertemuan di tempat kelompok 10 Pak. Kita kopiah ulang, kita coba susun. Tapi tujuannya meratakan jumlah atau bukan menyamakan kayak Dasawisma atau Misalkan dibuat seperti itu juga menjadi alternatif. Soalnya kalau Dasawisma itu malah gini, kalau kita nggak ada nama Dasawisma tapi malah Dasa 10. Tapi kalau Dasawisma namanya Dasawisma, ini nggak anggotanya kadang 15, 17, jadi agak lucu juga. Yang Dasawisma itu banyak tuh kalau orang bukan tinggi ini 20 wisma ya gitu. Nah, itu semoga mungkin tahun keempat ini kan tahun ketiga ini kita melaksanakan metode ini tahun ketiga, semoga tahun keempat itu tambah. Ini sudah ada Mas Aziz, Pak Aji, kemudian Pak Ari, ada banyak yang baru. Semoga tahun keempat. Ibu-ibu gimana bapak-bapak? Oke rondone. Ya aku nyambung lah. Iya. Mau oke sing rapetnya di gua Pak Di. Rambutnya di gua mau. Nggih, monggo. Yang lain untuk usul-usulnya. Agustus ini padat, benar-benar padat ya, kita benar-benar padat Agustus ini. Kerja bakti ini ngantek hampir tiap malam kemarin. Oke, kali nenggo bapak-bapak sing kang badhe paling usul. Nggih kula minangka perwakilan saking tim listrik nggih, niki nyuwun partisipasipun dumateng bapak-bapak mbok menawi wonten ing celak-celakipun dalemipun para bapak menika wonten lampu ingkang kemarin nomor niku dipun pasang kalian warga RT 8 menika menawi wonten sing pun pecah napa pun mati menika saged dipun foto mangke dikirim teng grup mawon mungkin insyaallah saking tim listrik badhe menindaklanjuti laporan-laporan saking para bapak sedaya. Ya menika nuwun partisipasi pun kemawon. Mbokne wonten mbok niku kabel pedhot napa lampune mati mungkin saged dipun foto dikirim teng grup RT mungkin badhe dipun tindak lanjuti. Berarti untuk pengibaran untuk pelepasan bendera Malam Senin. malam Senin. Dipasang maksimal sampai tanggal 3. Septembernya Berarti malam Minggu mawon. Malam. Harisan ya. Maksudnya gini, berarti kita ada bertahap. Selasa Kliwon dulu bulan depan malam Minggu. Nah itu harus koordinasi lagi, ada arisan malam Minggu juga soalnya.
Kalau misalnya yang lepas bendera itu pemuda, keberatan enggak? Soalnya nanti yang bawa Pak ada tugas memasang listrik. Oke. Nanti untuk pelepasan kita minta dari pemuda, kemudian memasang tiang listrik, tiang lampu, berarti harus pagi atau itu paling enggak minggu pagi tanggal 1 kita agendakan. Yang lampunya masih warna hitam, Lihatnya biru ya. belum dicat. Ketanya ono catane. Buisi ora peran. Kita masih ada. Nggih. Tahu dicat. Sekalian enten mboten mengke biasanya nek nglumpuk akeh biar bisa taktis kita. Yang lain ada laporan enggak yang mati-mati lampunya? Monggo dilaporkan saja besok. Saya 3 kali mati 1. Ini sore Pak Tugiman mati 1. Ini sore Pak Tugiman. Sing itu urip cuma 1 sing ndak itu. Tower nomor 3. Sisko Tower mati 1. Sing Lord Dewi. Lord Dewi nggih. Nggih. Kan kono kan. Besok minta tolong nggih untuk hari Minggu itu karena ada beberapa titik monggo dari tim listrik dibantu warga sekitar. Monggo bersama-sama kita memasang lampu itu. Wis ya bener ya. Kados cekap nggih. Cekap pun kata sangat progres kita 2 bulan ini. Besok kita siap-siap untuk minggu gotong royong Pak. Ini humasnya nggak datang, Dit Kurapayu. Padahal kita kuderakan dumateng Bapak Sigit. Oke, matur nuwun dumateng Bapak Denis Sigit Purnomo selaku Ketua RT sampun mandu lampahipun musyawarah wonten dalem menika lan sampun ngasalaken kesepakatan dan agenda-agenda antawisipun agenda benjang dinten Ahad menika kerja bakti engko gantos lampu lan mungkin saking pemuda badhe nyopot bendera-bendera lan umbul-umbul wonten ing sepanjang jalan. Kan kesepakatanipun wonten dalem menika mulai bulan September 2024 dana sosial menika saged dipun gunakaken mboten namung kagem warga ingkang gerah nanging saged ugi dipun kagem warga utawi keluarganipun ingkang tilar donya nika agengipun sami nggih menika Rp300.000. Mekaten adicara musyawarah lan kesepakatan wonten ing dalem menika salajengipun nggih menika laporan keuangan saking bendahara dumateng Bapak Tri Purwowidodo Wedal kita semangaken. Mungkin tambahi sekedhik mbokne kaitanipun kalian musyawarah Mas jadi mungkin dengan kesupen bilih mergi ingkang rusak Randu Kuning niku sampun diusulke saking desa gitu ya terus mergi ingkang rusak terputus perbatasan RT 4 kalian RT 8 menika sampun dipun usulaken pindah wonten Pak Gubernur, kaping kalih wonten Dinas PU Provinsi, kaping 3 wonten ing Balai Besar Wilayah Sungai. Karena mergi menika kewenanganipun nek sungai wonten ing BBWS, lajeng nek kaitanipun kalian merginipun menika rumiyin wonten ing Dinas PU Provinsi rumiyin ingkang damel. Nanging one saged ugi mangke di backup saking nah wonten dana aspirasi Mas Deni. Nggih. Mangke Mas. Napa? Nggih mangke mohon konsultasi kalian Mas Juhandri mohon perlu proposal malih napa mboten. Nggih. Mekaten matur nuwun. Keuangan kula
ngetang rumen kalau jumlahipun rumen Pak. Monggo kalih dipun wangsuli unjukan lan daharanipun. Oh, pun telas. Oke, nambah sekedhik Bapak. Niki kalian cerita. Jadi istri saya itu kemarin nganter anak di TK Gunung Jati. Berarti ibu dari teman anak saya itu berarti teman istri saya baru kena tipu. Dia tanpa ya sadar nggak sadar transfer sampai dengan 19 juta rupiah karena berawal dari ada telepon asing masuk, diangkat tanpa sadar kayak kena hipnotis gitu. Jadi transfer beberapa kali dari 2 juta, kemudian 2 juta dari transfer dipus lagi. Tapi untuk kronologi detailnya seperti apa saya kurang tahu. Dipus lagi, akhirnya dia transfer lagi, totalnya sampai 19 juta rupiah. Dari sini yang ingin kami sampaikan untuk bapak-bapak sekalian, apabila ada telepon dari nomor asing yang kira-kira tidak diketahui nomornya, mending tidak usah diangkat saja. Kalaupun nanti penting, kalau orangnya kenal pasti akan WA atau kirim pesan, tolong diangkat ini gitu kan. Misalkan nggak kenal, mending diabaikan saja. Karena banyak sekali yang akan modus-modus yang dilakukan, seperti kayak misalkan untuk pinjaman online, terus pengajuan kartu kredit. Jadi beberapa sumber ada yang bisa menyampaikan jika bapak sekalian menerima telepon kemudian diangkat, maka itu akan secara otomatis direkam. Ketika ada ngomong ya, itu berarti sudah dianggap sebuah persetujuan. Dan secara tidak langsung berarti Anda sudah menyetujui apa yang sudah disampaikan oleh si penelpon. Jadi harapannya untuk biar tidak terjadi korban seperti itu, nanti juga disampaikan dengan istrinya di rumah. Karena yang sering akan menjadi target kalau yang ibu-ibu panikan orangnya. Misalkan ditipu saudaranya masuk rumah sakit minta transfer gini. Nek nggak ada suami di sampingnya atau nggak ada yang dampingi, biasanya panikan kayak gitu. Jadi harapannya kejadian ini sudah pernah terjadi dan kita informasikan di sini agar tidak ada korban yang terkenal lagi. Jadi jika ada nomor asing tidak perlu diangkat, kalau memang penting pasti akan WA seperti itu. Pegangannya seperti itu saja. Kalau perlu diblok, nomor asingnya diblok. Kalau perlu menginstal aplikasi untuk ngecek siapa yang nelpon, itu ada aplikasi Get Contact atau Truecaller, itu bisa diinstal biar nanti pas nelpon akan muncul nama yang sudah didaftarkan orang-orang itu apa. Nah, misalkan penipu, dia akan muncul penipu. Seperti halnya saya install di sini ada aplikasi Get Contact di Android. Itu ketika nomor HP itu telepon banyak sekali. Jam-jamnya itu kalau di tempat saya itu sekitar jam 12, jam-jam istirahat. Jadi lagi slow-slownya ditelepon, dan ya kalau dicek nama-namanya nih penipu, terus kartu kredit sejenisnya. Jadi memang mencari korban dari telepon, karena dengan dengan model telepon pun orang bisa terhipnotis. Jadi minta tolong kewaspadaan kepada bapak-bapak sekalian, disampaikan kepada anak istrinya, karena semua sekarang sudah pada pegang HP masing-masing. Takutnya juga anaknya nanti kena korban, jadi diberi informasi untuk biar lebih waspada lagi. Ngeten himbauan dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Dwi Adilasono atas himbauannya. Ya, untuk informasi nih, sekedar informasi yang memang yang timur Bapak Tugiman itu memang sudah kita buatkan proposal, tinggal sekarang berdoa ya. Usaha sudah dilakukan, tinggal berdoa saja. Semoga nanti ada yang tembus berhasil ya.
turun dana pembiayaannya. Ada yang sakit? Mas Pram, ampun nggih. Pak Sito. Pak Sito, oh nggih, Mbak Kiem. Mbak Kiem. Bu Kiem, Pak. Kau Enggak apa-apa. Ya, enggak apa-apa. Nanti kita moro tuane Pak Sito. Ibu Mukiem, ya, tidak lupa juga saya himbau untuk bapak-bapak yang rondanya masih kurang aktif, nah, monggo lebih aktif lagi. Kemudian kepada Pak Ari ya, nanti untuk mendaftarkan di salah satu grup ronda Pak Ari, bisa Senin, Selasa, Rabu atau mungkin besok kalau udah mulai pindah di sini gitu. Itu bisa di pos kamling nanti tempatnya, atau memilih yang di rumah juga bisa. Pertemuan berikutnya kelompok 8 nanti ada tambahan Pak Andini Ari Wibowo. Jadi nanti untuk iuran snacknya itu biasanya kurang lebih 35.000 Pak Ari. Nanti untuk seket ya. Pokoknya spesial ya. Kalau 10 peserta biasanya sekitar 35. Kalau cuma 9 8 ya mungkin berimbas jadi 40.000 atau berapa. Juga ini ada kewajiban dana sosial seperti yang tadi uangnya kembali lagi kepada warga berupa uang tali asih itu 5.000 per pertemuan seperti ini, 5.000 rupiah. Kemudian iuran tenda 50.000 boleh diangsur. Itu untuk berpartisipasi dalam pembelian terpal tenda, yang mana jika sudah berpartisipasi itu nanti kita pinjam tenda itu sewanya cuma sedikit, cuma ngekasih, nggak kayak kalau pinjam di luar gitu Pak Ari. 50.000 bisa dicicil. Nggih, kula badhe nglaporaken laporan keuangan. Saderengipun kula nglaporaken laporan keuangan menika wonten ing wulan nika wonten kos wetan kula wonten 2 kejadian. Nggih. Nggih. Kos ruwet yo. Jadi yang pindah nika wonten ingkang menapa nika numpak ojo ora bayar. Nah, niku nggih. Bayar Pak. Pak. Napa? Sidane kadosipun pun bayar Sony niku. Pangapunten ning pada waktu menika Pak, dados kejadiannya itu begitu turun gitu. Ojolipun niku lajeng mlampah ngetan panggibate kula piyambakipun madosi bilih dereng bayar. Ojolipun dereng bayar gitu. Dereng dibayar, iya dereng dibayar. Pak nih. Lajeng wonten wong napa niku medhak nika ngendikanipun badhe nuweni pangenan mertuanipun. Nggih ternyata piyambakipun kangkos, berarti kan wis ngapusi. Gitu. Lajeng madosi mboten lajeng balik malih kepanggih kaliyan batik cobi di ngetan nyuwun prisa pangenan Pak Tugiman apa ngene Mas Soni ya mboten gitu. Dika mboten wonten mriku gitu. Lajeng piyambakipun ajalipun jangan lajeng sampun napa niku nggih pun kula ikhlaske mawon kok Bu. Nah, ternika atas masalah bayar membayar kula mboten mangertos nanging pada waktu itu belum dibayar. Nggih. Lajeng ingkang kaping kalih menika kejadian wau dalu jam kalih 12 menit. Nika pangenan kos nika dipun lempar agem bom molotov. Nggih, wene anunipun sampun kula share wonten grup nika pelakunipun nika ternyata sepeda motoripun mboten wonten ngetan, nek ngetan semare kebaca plat nomoripun.
Dados ngantosi wonten ngajengan. Nanging ingkang ingkang beto bom molotov punika ketinggal beto sak botol bensin gitu. Melampah pengetan, lajeng napa nika dipun lempar, lajeng melajar ngilen. Dados piantun sekawan ingkang medhak setunggal. Lajeng napa nika lempar nika lajeng melajar. Nika wau kula ngertos menika mergi ingkang kos menika nyuwun prisa kula nyuwun rekaman CCTV-nipun. Lajeng kula semayani mangke bar maghrib kula niki pas baterainya telas ngene kula. Lajeng nika wau kula tingali menika kados kejadianipun jam 2. Menawi ngendikanipun ingkang kos menika saderengipun nika wonten kejadian tamu ing mabuk wonten mriku ngoten lho. Ha pangapunten kalian lari-lari kos mriku dikapake ra ngerti bone balas dendam ngoten. Mbok menawi kula ya ora ngerti wong Pak Edi mboten wonten nggih. Pak Edi kang celak niku nggih, bone kejadianipun ngaten nggih ngatos-atos kemawon nanging menika ingkang kos-kosan menika panci perlu pengawasan lebih nggih lebih ketat lagi, khususipun pemberitahuan kepada pemilik kosipun Mas Deni. Nggih. Mergi dipun pasrahke tiyang mriki ning sing dipasrahi kirang tanggal jawab ngoten nggih. Nggih, mbone mekaten tambahan saking kula kaitanipun kalian kejadian wonten ing bulan menika. Salajengipun kula badhe nglaporaken laporan keuangan wonten ing dalu menika. Ingkang kas RT menika saldo bulan lalu wonten Rp1.860.000. Lajeng wonten dana pembangunan saking Bapak Andini Ariwibowo menika Rp2.250.000. Lajeng wonten ing dalu menika wonten pasokan saking iuran tenda Rp180.000. Dados jumlahipun wonten Rp1.200.000. Kalian kas ingkang wingi dadosipun Rp3.297.000. Lajeng pengeluaran kagem konsumsi gotong royong menika gotong royong nalika minggu bambu menika 350.000. Kagem tambahan kagem pengecatan marka jalan menika 200.000. Konsumsi gotong royong menika kagem benjang Rp200.000. Aturun menika bilih kaitanipun kalian pengecatan marka menika telasaken dana Rp800.000. Lajeng ingkang materialipun menika ingkang danai saking PMBT menika 600.000. Lajeng ingkang 200.000 saking kas RT. Nggih. Dados kasipun wonten ing dalu menika wonten Rp2.100.000. Lajeng ingkang dana sosial menika kas wonten ing wulan kepengker menika wonten Rp636.000. Lajeng penerimaan wonten ing dalu menika kelompok setunggal kosong, kelompok kalih 300.000, kelompok 3 gangsal 1000, kelompok sekawan gangsal 1000, kelompok gangsal 8 gangsal 1000, kelompok ingkang sosial oh kualik nggih kelompok sekawan oh sosiale anune nggih tendane gangsal 1000 nggih anune selangkung 1000 ingkang kelompok sekawan selangkung 1000, ingkang kelompok gangsal 8 gangsal 1000, kelompok 6 3 gangsal 1000,
kelompok 7 kawan dosa 1000, kelompok 8 tigang dosa 1000, kelompok 9 kali dosa 1000, kelompok sedoso kosong ya. Ingkang dana sosial. Dados jumlahipun wonten Rp270.000. Nggih, dados kasipun kalian pemasukan wonten ing dalu menika wonten Rp6.006.000, lajeng satunan kagem Ibu Mudiem Rp300.000. Dados kasipun wonten non sewu nika bantu. Kasipun wonten gangsal yuta Rp6.006.000, lajeng kagem santunan Rp300.000, dados kasipun wonten gangsal yuta Rp106.000. Nggih. Mbone mekaten laporan keuangan wonten ing dalu menika mbone mangke wonten geseh ingkang geseh wau kula perbaiki wonten ing candhakipun. Nggih, mekaten matur nuwun. Matur nuwun Pak Tri Purwowidodo selaku Bendahara RT 08 kang sampun nglaporaken kawontenan kas keuangan wonten ing dalu menika. Adicara ingkang gangsal inggih menika doa pramila dumateng Bapak Dwi Adilaksana kasuwun maosaken doa wonten ing dalu menika. Ya Bapak, mari kita tutup acara pada malam hari ini dengan membaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhan yang Maha Pengasih, berikan kami kekuatan untuk membangun kasih dan sayang kepada sesama umat-Mu. Berikan kami rasa kasih dan sayang terhadap semua ciptaan-Mu. Ya Allah, ya Tuhan yang Maha Pengampun, berikan kami ampunan atas segala kesalahan dan kekhilafan kami. Berikan kami kemampuan untuk memaafkan atas kekhilafan saudara-saudara kami. Ya Allah, ya Tuhan yang Maha Penyelamat, berikanlah kepada kami dan bangsa kami kerukunan, keharmonisan, dan keselamatan. Berikan kepada kami kemampuan agar bisa melanjutkan pembangunan di negeri kami. Ya Allah, ya Tuhan yang Maha Bijaksana, berikan kami dan semua pemimpin kami kearifan dalam membangun bangsa kami. Berikan kami dan pemimpin kami kebijakan di dalam melaksanakan pembangunan bangsa kami. Ya Allah, ya Tuhan yang Maha Adil, berikan kami dan pemimpin kami untuk konsisten membela keadilan di negeri kami. Berikan pada kami kekuatan untuk berkomitmen memperjuangkan keadilan di negeri kami. Ya Allah, Tuhan yang Maha Kuasa, berikan kepada kami kekuatan untuk menyatakan yang benar itu benar, dan berikan kami kekuatan untuk mengikutinya. Berikan kepada kami kekuatan untuk menyatakan yang salah itu salah, dan berikan kami kekuatan untuk menghindarinya. Ya Allah, Tuhan yang Maha Perkasa, berikan kami kekuatan untuk melakukan kebaikan di dalam hidup kami. Berikan kami kekuatan untuk menjauhi segala keburukan di dalam hidup kami. Ya Allah, ya Tuhan yang Maha Mendengar, kabulkanlah doa-doa kami. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng Bapak Dwi Adilaksana sampun mimpin doa wonten ing dalu menika. Ajak secara ingkang pungkasan inggih menika adicara panutup. Saderengipun dipunutup mbok menawi anggen kawula nderekaken lampahing adicara wonten ing dalu menika kathah kalepatan, kathah atur ingkang kurang jubrana. Saestu kawula pribadi nyuwun agunging samuksra pangasami. Semoga kagian wonten dalam kita pungkasi kanthi wawasan alhamdulillah kita dherekaken. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.